wanita mas apa aku iki nggone tresno ning atane sliramu ngarani ati tandu wis ra bisa ditambani sliramu jejer dheweke aku tresno umbar nafsu lali aku yen gandeng wanita liya masyarakat Sopontoro Matura Ginging Marone Kang Tanpa Pindah derek Mangayu Bagyo derek regangaken swasana Mary yo aku iki dadi wanita siji loro apa aku iki nggone tresno nyatane sliramu ngarani ati tatu wis ra bisa ditambani sliramu jejer dheweke andom tresno ngumbar nafsu asmara kali aku yen gandeng wanita liya wis milya tresnoku apa dheweke wis milya dadi bojoku apa bojone bola-bali menggawe kelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo jarang keluarga kang sumanding awet pangajak rino lan wengi rino lan wengi ali aja